Yuk SPR Jarum Indonesia. Ucapan juga selamat datang kepada jajaran tim keamanan matur nuwun rawuhipun dari Bapak Babin Katimas juga dari Bapak Babinsa. Juga mungkin dari perangkat desa yang sudah hadir pada malam hari ini matur nuwun. Goya, goya. Keneng apa sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalne aku menteke wong liya, apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumuting pinggir segara. Dodo pancen aku arep kepiye maneh kowe wong randuwe aja selakate marang kahananku kas kukusen rasa Pak RT monggo goyang Pak RT. Tresnamu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang masuk tangisku iki eko meluno saka uripku mari pasang rangge lintang ning angoso kowe tega gawe loro marang tresnamu wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane wis gawe loro ati yo spesial buat Pak RT goyang goyang. Yo! Sesek ning jero dodo pancen larane
Nggih sak menika sampun katuran nggih pupusing nelongso.